sampeyan. Tur jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Sumunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak pujo-pujo ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya iki. Aku ki lho ning omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye iki? Piye Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya bukesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya, Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin ngono. Nah, iki kan berarti menunjukkan rasa tresnone. Rasa tresno kuwi Ya, tumrakke prau. Monggo pinarak mriki Pak Gareng. Yuk. Oh. Matur nuwun. Alhamdulillahirabbil alamin. Sugeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Cahyo Kuntadi. Wah nggih. Pak Sange Mbok Limbo. Nggih. Nderek Gladiajar. Nembe sepindah Mas nggih. Nggih. Alhamdulillah muga-muga pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin ya rabbal alamin. Penonton kok kaya ngene mbane lho Mas. Pripun? Padahal niku wau Jawahe nggih kados ngaten. Nggih. Ning kok nggih wah jan penonton tenggene Bringen niku lho. Wah kok nggih tetep kathah sanget. Awit niki nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Mbok bilih kula niki lek dalu menika mboten tanggapan. Dalu menika sanes yak ngendikane jenengan bintang tamu. Kula niku lek teng Ponorogo namung nderek dolan badhe sungkem panjenenganipun Rama Mujita. Niku Intinipun badhe sungkem. nggih badhe sowan sungkem karo badan. Sing sepisan kula badan kalih ingkang Hamengku Gati, ingkang angka kalih menika badan dulur-dulur kula sing tenggene Bringen. Nggih. Wow, kok lek upamane kula ki ditanggap lho Mas, esuk nanggap kula.
Awan nanggap kula bengi kula lak nggih pun mboten tanggapan melih Mas ngenten iki. Lah napa? Lah nggih namung derek ketut buri jenengan nonton wayang rai kula clontengi namung ngoten. Panjenengan asring tindak wonten ing Ponorogo menika tegesipun dipun tresnani kalih Piyai Ponorogo. Leres Mas Cahyo menika. Kula nggih sok nonton teng YouTube. Jenengan niku Alhamdulillah. nderekke Mas Guritno, Leres. nggih nderekke Mas Ipung Purbasasongko, Mbah Leres. Yatno. Leres. Mesti nggih duete kalih Mbak Elisa. Ije. Jenengan nek teng YouTube ngadeg berdua kalih Mbak Elisa, wah luar biasa. Mbak Elisa jan kaya Bathari Komoratih, jenengan kaya komodo nggih. Kula ki senes komodo Mas Cahyo. Lah napa? Kadal. Oh, menungso kan nggih nuwun sewu Mas Cahyo. Pripun? Paribasane kula dalah panjenengan teng mriki nuwun sewu Priyayi Ponorogo niku priyayi ingkang kebak ingkang mulyan, seneng budaya, seneng nanggap wayang. Nggih. Pangkat paribasane dadi wisatane, nanggap wayang tontonan dadi camilane. Niku lho. Kowe minded kalih wayang nggih. Nggih, kula Pak Mujita nuwun sewu ora nduduhne pangkate. Mboten nduduhne derajate, mboten nduduhne donya panduwene ning Pak Mujita niku sami kalih kula, Mas. Lho. Samine nggih napa jenengan kok iso Pak madak-madake Mujita. Pak Mujita? Pak Mujita ki najan seorang perwira, nuwun Nggih. sewu lho, nuwun sewu lho. Biasane niku lho pun gadah embel-embel niku dugi pundi-pundi niku mawi napa niku sing teng mriki mbil-mbilan niku dibeto mantuk. Oh nggih. Beto kondur teng desa. Ning lek Pak Mujita mboten. Kaya aku, Mas. Teko dok ki najan kula nggih gareng kadang kala dagel. Nggih. Aku budal ki ya gur celono nandeg, nganggo srandal jepit, klambi kula elek ngoten. Mlebu bleng Pak Mujita ngapa? Monggo Mas, wajane teng wingking didilati. Kok ya wong lek jenengan kan nggih wong napa niku dinomersatukan Mas Cahyo. Nuwun sewu ngendikane jenengan foto mawon ngantos setengah jam. Nggih. Bukesi setengah jam. Menika adik kula sing saking Pulung setengah jam. Sedaya Widyawati setengah jam padha foto. Jenengan nggih foto? Wuh, sak jam foto, Mas. Setengah jam lah kula malah sak jam. Ning bar ngoten plengos ngoten langsung dihapus. Loh. Lah sebabnya lah kebanggaan to iso foto kalih gareng. Walah wong memorine wis bak lho Mas, ngerti rai putih iki memorine langsung full, Mas. Wau niku pas kula badhe foto mlebet mrika, Nggih. enten bayi sik cilik ngoten niku nangis wer bareng kula jak foto alhamdulillah langsung meneng Mas Gareng. Wah, sami kali kula Mas iki wau. Jenengan nggih kalih bayi. Lho. Wah, napa meneh bayi foto jepret mari nangis. Nggih. Terus napa niku lare putri-putri cantik, teng kula seneng. Bareng to wong meteng, Mas. Foto jebret ngoten plengos ngono, amit-amit jabang bayi. Wong kok ya kula njenenganke nggih ampun sia-sia. Mboten. Wah, nggih. Alhamdulillah saestu Mas. Nggih. Saged sowan nderekne panjenengan Mas Cahyo Kuntadi, Nggih. seorang dalang dan seorang dosen, seorang pesinden dan juga seorang dosen ingkang dados tolak ukuring kula, anggen kula ngudi kawruh tenggene budaya Jawa, Mas. Inggih. Muga-muga ora keluwihan ya ora kekurangan. Amin ya rabbal Tata alamin. cara anggah ungguh etika dan estetika niku kula tut pingking panjenengan kelir wonten pundi kemawon Mas Cahyo. Nggih. Jan. Menika dalam rangka tasakuran pernikahan. Pun prisa mantenipun sinten? Patene kula lali lho Mas, asmane lali. Gakno kula ki bapak kula tani, mbok kula nggih tani, kula dhewe namung sing derajate dhuwur. Kula ki mboten sombong lho Mas. Jenengan derajate dhuwur. Lho. Pak Mujita, Mas manten niku sarjana hukum. Lho, kula nggih SPD lho Mas. Wah, sarjana pendidikan. Sumpek perkara duit. Ya ampun ngoten. Wah, nggih. Kemanten kakung menika Raka Mas Bribda Arbi Yuda Pradana kalian Mbak Yuroro Nindi Ridi Astuti SPD.
Nggih, wah niki nuwun sewu Mas Cahyo. Najan kula ki omah-omah men kepara 20 taun yen badhe ngomongi badhe napa niku nuturi niku pun paribasane nguyahi segara. Namung nderek dedonga kula mawon ikhlas lillahi taala saking krentek ati kula. Kula dongakne dulur kula lanang, dulur kula wedok anggenipun bangun Bali Wisma. Muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Pikantuk wahyu kang tinemu, pikantuk wahyu jodoh ngarsanipun Gusti Kang Maha Agung, okeh rejeki panjang yuswa. Amin, amin. Kula pitados menawi donga panjenengan menika gedhe dayane tur ya mandi. Wong nyatanipun jenengan langgih anggenipun bebrayan langgih dipun paringi guyub rukun mawon to? Nggih to, Mas. Wong guyub rukun alhamdulillah wong-wong jenenge paugerane wong tua Mas nuwun sewu. Bapak ke ayu kaya ngapa kuwi tetep bojomu. Cantika kaya ngapa ngendikane jenengan tetep bojoku. Lah kula kan nggih to ngoten. Dolan tenggene Mall Madiun. Pripun? Lah teng mriku niku panggih artis kondang cuantik. Kula mlantuk mulih jebul Mas. Ayu bojone jenengan? Ayu kono Mas. Loh. Nun sewu warah agama niku sampun paring piwulang nadyan to wong wadon ayu digelar teng jagat piye carane awake dhewe tetep menganggep lamun to bojo ki sing ayu dhewe ngono lho. Lah sakjane kula nggih ngoten ning lek masalah kesetiaan nuwun sewu lho. Wong jenengan ngendikan mawon badhe remen kali Mbak Elisa nuwun sewu. Mbak Kesi pun ngendikan, "Oh iki bojoku." Ning nggih kalah romantis kalih kula lho, Mas. Kok iso? Kula nuwun sewu, bojoku ki ning dinggon tak gandeng, Mas. Jan ketok rukun temenanan. Ketok mesra. Ponorogo tak gandeng. Jak pundi melih? Tak teng Madiun kula gandeng. Nggih. Tenggene Surabaya kula gandeng. Mlebu tenggene mall sebelah niku kula gandeng. Mesra banget nggih. Mergo lek mboten kula gandeng nggih njupuki napa-napa. Oh padahal niki kula nggih nyambut damel kan. Sampeyan kudune ya tanggung jawab. Seorang laki-laki apa sing dikersakne bojo ya dipinangkani men sampeyan duwe kawibawan ngono kuwi. Nggih kula pinangkani. Kula pinangkani lho niku kula pinangkani saestu Mas. Kula jukuk ning ngoten, bare tenggene kasir kula balekne melih ngoten. Lho, lah terus mulai ora nggo apa-apa. Lah yo sabar. Kula kan nggih ngoten sabar, trima karo pawehe sing wong lanang. Kula kan nggih ngoten. Sami kalih putranipun panjenenganipun Pak Mujito. Pokoke yo jenenge awake dhewe najan wis pangkate dhuwur lho, Mbak. Yo, Dik, awake dhewe kudu nrimo apa sing dadi pawehe Gusti. Kan nggih ngoten. Dawuh leres nggih nggih. Lah niki mumpung Mbak Elisa sampun jenak pinarak wonten mriki dasaripun sampun sawetawis dangu mboten pinanggih. Leres Mas. Jenengan kajenge dipun kancani Mbak Lisa nggih. Inggih siap. Monggo jumeneng Mbak Lisa. Monggo Mbak. Aja dipleroki. Monggo yuk dados madangkara yuk. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu macange Yulimbo Pak Yoyo. Nggih. Ingkang kula hormati kula tresnani. Pripun?
Kula hormati, kula tresnani. Sampeyan muni tresnani jare iku iso teles dhewe lho Mbak ngono iki. Kok teles napa to? Sampeyan. Terus jenengane saya tambah yuswane kok ngibarate kaya emas ni malah kaya sinangkling kaya digosok satemah mencorong mawa cahya kuntadi ngono lho. Semunar ngono lho Mbak Lisa. Kok gitu? Oh iya. Maksudnya Tresno itu kan sebagai sosok seniman yang dalang sing tak puja-puja ngono lho, tak idolakan ngono. Ora Tresno sing kaya ngono gitu loh. Jadi emang mungkin sinarnya itu mung mergo bar pedot. Aku ki lho rungokno El. Wah, iki bukesi ya sumunar mawa cahya lho ya iki. Aku ki lho neng omah dadi bojone meh 15 tahun. Ora tau lho dilem-lem kaya awakmu El. Aduh, piye ki? Piye Masa to, Bu? Masa enggak pernah dilem to, Bu? Enggak. Malah ngelem awakmu iku lho El. Jane ya bukesi. Pak ampun ngaten lho, Pak. Nun sewu itu pendapat yang salah. Bukesi teng dalem ya tak lem ning panjenengane sok ora krasa. Malah nun sewu rekai lak mbiyen bar umroh to. Dadi sithik akeh ngerti basa Arab. Lah, jebul wong Arab kuwi, wong lanang ngelem karo bojone sing putih kemerah-merahan ki ling undang piye? Ya Humairah. Ya, Humairah. Putih kemerah-merahan kuwi ya Humairah. Bukesi ya tak undang ya Humairah. Ora mungkin peh ireng tak undang Hajar Aswad ora mungkin. Loh, iki kan berarti nek kena sangka apa wae. Nah, selagine audio awake dhewe yen belen bengi iki ya kaya ngene iki kepenak. Nah, kandhane. Iki jenenge enek kanca-kanca YouTube, Mas. Yen belen manggone kepenak nek kono ditata ya becik manggone. Menika sindenipun Madangkara mawi biru mawi pethak tata nggih penak carane. Penak disawang. Disawang nggih penak. Mula Pak Cahya Kuntadi niku yen ngendikane kalih bojo mesti kepenak supaya rumah tanggane sakinah mawaddah warahmah. Lah iki pertanyaane siji. Apa, Mas? Kowe kapan? Iki lho, aja takon bab kuwi. Sing jenenge tresna karo jodoh kuwi kudu dibedakake. Wong nek umur sakmene nek diomongi ora payu-payu, engko selak tuwek, engko selak dadi perawan tuwa. Aja, iki berarti wong lagi golek jati dirine. Urung ketemu jodone. Kudu dibedakake antarane jodoh karo tresna. Upamane jodoh. Nek wong saka tresna dhisik ya. Tresna. Ya, nek wong tresna kuwi arep suwene kaya ngapa? Kuwi iso ora dadi jodone. Nek ora dadi jodone pedhot tak dung-dung pedhot tak dung-dung atimu. Tak dung-dung kepedhot. Nah, kuwi. Tapi nek jenenge tresna. Arep kaya ngapa paribasane esuk sore dolan, esuk sore mlebu sak mobil, yen udu jodone kuwi bakal pedhot dung-dung asolole tak dung-dung kepedhot. Yo. Kuwi mau tresna bedane karo jodoh. Jodoh arep diawali maune ora tresna mung dijodohke karo wong tuwa utawa misale ketemu langsung sret ning ati. Wah, kaya-kaya iki ana sinar sing bakal dadi jodohku. Lah kuwi diwiwiti saka barengan engko tuwuhe rasa tresna nek wis dadi siji. Kaya dulure dhewe sing manggon ning Bringin, bengi iki temu wahyuning jodoh, wahyuning katentreman. Nah, iso muga-muga jogur dadi tresna, dadi jodoh. Lah. Ora nggih tak tungtung. Ora. Sing tungtung kan sing mau. Ora tak tungtung khusus seniman. Oh, wong mriko kuwi lek tak tungtung kula der. Mak jedor. Ning nadyan kaya ngapa, Mbak Nun sewu jenengan mbok ngendika apa wae kata-kata mutiara sebagus apapun. Ning nyatane praktekke jenengan kan nun sewu angel mendapatkan jodoh yang sesuai dengan idaman hati. Mergo napa? Jenengan ora ngerti makna dari mencintai atau makna dari cinta itu sendiri. Oh, tolong dijelaskan. Songgelar iso iki. Awake dhewe iso maca rene lho. Ramung gleleng lho, kudu iso gelar iki. Iya. Coba tresna kaya ngapa? Dirungokne ya. Dienjepi ro bukesi ra kira-kira. Dirungokne ya. Tak tuntung asolole. Wong iso gelar kudu iso gulung. Reng, rungokno. Cinta adalah anugerah suci dari ilahi yang mempunyai kekuatan luar biasa
untuk menuju ketenangan, kenyamanan, kesenangan dan juga keselamatan dunia sampai akhir. Itulah cinta sejati. Luar biasa. Keplok. Luar Iki nek keplok berarti benar. Ya, Ora dobos. Ora dobos, berarti kita iki bener tenan iki. Lah iya. Kok ya. Apik ya nek iki tenan. Cinta. Lah terus yang nomor loro kuwi mau apa? Cinta terus Napa? jenengan mau ngendikan Mencintai toh? mencintai. Mencintai itu artinya adalah ketika kita tidak menyakiti dan siap dengan ikhlas menerima rasa sakit yang diberikan oleh orang yang kita cintai, itulah makna dari mencintai. Apik iki. Oh, aku ya duwe. Apa? Aku ya duwe jenengan mau kan jodoh karo Tresno. Aku nomor 1 kuwi jenenge bojo. Oh. B O J O. B. Berangkat dari suka duka sekarang menjadi cinta yang bermesraan. Oh, apik. O. Orang tua sudahlah merestui. Kalimantan Tresno, Ponorogo ya Tresno. J. Jadilah teman hidupmu sampai akhir hayat. 1 sampai mati. Terakhir O. Oleh karena itu jalinlah rumah tangga Anda, rumah tangga yang sakinah, mawadah, warohmah. Kuwi lek bojo kuwi jenengan mesti wis apalan. Saiki tak tambahi istri. I S T R I. Mas, apa? Isik cethuk pisan kuwi urung tau lho, kuwi mergo udu apalanku kuwi. Loh, zaman saiki iki sing jenenge pelawak dituntut harus cepat, Spontan. cerdas berpikir, ngono kuwi. Istri. Heeh. Pak, I. nuwun sewu lho dongane lho Mas nggih. Iki padha karo tes-tesan biyen Mas arep dadi tentara iki ya kaya iki. Hati-hati tenan. Lah kene dosen lho, kene wong tani lho. Ora urung bingung piye ning ndas. Istri. I. Insya Allah beliau akan menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Iki mau sakinah ya penguat. Wis to meneng wae kadung mumet ndasku kuwi lho. Kowe kok ya. Bar iki ra entuk ngangge sakinah. Ora Ayo. kenek. S. Setelah, Sakinah. setelah itu Anda harus selalu rukun, Anda selalu memadu kasih supaya keluarga Anda menjadi keluarga yang sakinah, mawadah, warohmah. Nggih, dagelan telek. Ayo. Muga-muga nggon tera ono. T. T. Tatak tutuk ngantos pupu sing yuswa. Dongakne kaken-kaken ninen-ninen andon waringen sakinah, Kinah, mawadah, warohmah. Ayo. P. R. R regu-regu paribasane mrono dijak, mulih dijrak, oleh rejeki sak kepel diwenehne sak kepel, oleh rejeki sak rinjing diwenehne sak rinjing. Muga kuwi jenenge wong keluargane sakinah, mawadah, warohmah. Sik, terakhir I. Para penonton kula nyuwun, mangke yen pas sakinah bareng mawon ben pucet raine. Ayo, ndak. Ayo. I. Insya Allah begini ki kula pun lunas, Mas. Lah sakinah. Ora dituki mergo lek bareng-bareng kula kuwirangan. Kok yo. Apik Mas Bare. Alhamdulillah barokah. Kok sik urung rampung. Wis to, Mas. Conto ki ya, Wis, mesti Mas. enek sing apik, enek sing elek. Enek sing Bolo tengen Pendawa ki apik, Apik. Kurawa ki elek. Elek. Dadi Nggih. contone aja bab sing apik tok, Nggih. nek sing elek. Lek istri utawa bojo men lak apik. HP. Mongko lek seneng karo wong sing kuwi dudu bojone, kuwi lak jenenge cara kene demenan. Demenan. Persuku demenan. Sakinah. Ayo. D. Demen dolan ning ora kandha bojone. Ayo, persuku Mendak tinggal yasinan wae kok wis do grunduk. Ngono lho. An terakhir. Anake wis turu, ayo budal. Pengalaman koyone. Wah, Mas. Sik tambane aja bleleng. Hobi, Mas. Persuku selingkuh secepat. Yuk. Serba cepat dan harus dapat. Oh. Wong selingkuh ki kudu cepet lah, ora cepet ora iso. Lah lho, tukang YouTube lho. Ya lek kulino iki to. Nggih. Oh iya. Li. Li nambaran ati tresno,
mergo kasembadan bledek ning poper kono. NG ngendikane Prawinase sing penting ora konangan ora dosa. Kowe alah. Terakhir koh. Koh. Koh ya koh piye iki? Koh lek konangan lho Mas, ngati-ati. Kok koh konangan piye? Lah ya koh ki angel lho Mas lek koh ki. Lah kudu iso, lek ra iso tarik kembali, ayo. Koh. Koh Niku tegese ora kena angkuh karo bojone. Kulino mbolo ben aja ngerti awake dhewe ning hubungane. Ngono lho. Kulino iki asli. Lah aku ora kulino piye lho. Wong kene hobi kok. iya. Hobi padane. Oh, biyen do banteng sik buka sapa sing nyang pisanan. Kowe. Wah, jenengan. Weh, dapurmu sing kowe sing mbayari aku ngono lho. Alah kula nggih jelas diluthok ya. Ngapunten Mas Cahyo nggih. Mboten napa-napa. Gudange ilmu, gudange budaya nggih Mbak Elisa, ugi gudange agama. Sing teng mriki menika pondok pesantren pun kondang. Darul Fikri. Leres, pondok Gontor, wonten mriko Arisalah, wonten Maya, wonten Almawadah. Nuwun sewu jenengan nggih lulusan pondok Mbak. Aku Kristen nih. Wah, langsung kobong wis. Mbok lulu nggih ngono apa piye malah ngobongne mesake lek gawe setelan lho. Aku ra mudeng tenan kok piye. Aku kene ku golek sepelan ning ku ae kadek nginane karo Mas Yoyo. Kuwi banyolane entek-entekane pondok bersalin kae lho. Malah muni aku Kristen. Wah, wis. Ngomong pondok bersalin ndak aku kok ngomong nang pondok kuwi ora ngaji iki bakul cilok lho. Ngono lho kok ya. Lah ya ora ngejak anu kok bel sepel-sepelan kok. Nggih. Sik Mbak Lisa, nuwun sewu jenengan kan sudah milih-milih lelaki balik kuwi mau. Monggo yo sing nate gandeng karo piye carane ben gak ngomongin ini malah aku ben perhatian karo sampean ben ketok. Ini lho Bu Kesi lho gak tahu malah Pak Yoyo tuh tahu duluan lho kalau aku pedot. Hah? 10 tahunku kan. Lah sampean yo omong karo aku terus mau ngomongi mari kaget. Lah le miwiti jenengan nok lewek karo aku Mbak. Langsung tiba-tiba ngerti perasaanku. Lah aku kan gur muni ngene, minal aidin wal faizin mohon maaf lahir dan batin. Aku kan ngono, nyapa lek nyauri sampean kok alhamdulillah aku wis pedot Pak. Nyapa ngono. Tak tili bentar. Gak. Loh, ngono tenan kok munine kaya. Mas, apa? Lanjutkan. Kuwi jabatamu apa lanjutkan lho. Loh, Pak niku nggih ngoten nek ketoke seneng greget saute kepenak ya monggo. Oh, iki jenenge chemistry ya. Lah iya lah. Lah lek kono kan istri. Lah lek iki kan chemistry. Aja wedi karo Bu Kesi Mbak Lisa lek pancen diakoni ya ora apa-apa ngono kuwi. Enggak, tadi Bu Kesi lo udah WA sama aku. Sing semangat ya El, yang penting tuh berkarir dulu aja enggak apa-apa. Tapi golek muga-muga entuk jodohmu ning aja Pak Yoyo gitu. Aku udah diwanti-wanti. Iya bener Bu Kesi. Lan kuwi dawuhe Bu Kesi kudu kok estokke. Harus kamu laksanakan. Dawuhe lah aja karo Pak Yoyo ngono to. Ning milih kicah ya kuntadi. Nah. Allahumma. Oke, kok ya melu do amin kabeh. Lah upamane yo aku kan yo melu seneng to kok. Oh, biasane tanggapan ning Ponorogo ya gur pisan iki kok lek karo awakmu kan yo melok. Lho Pak Gareng. Pripun Ibu? Mboten presa pripun ati kula. Kula niku ibarate wayang ngoten Dewi Wara Sembadra sing digarwa karo Raden Janaka. Panjenengan presa ta? Raden Janaka menika lelananging jagat sing garwane ora mung trima siji, ning sak kethi midodari ibarate. Nah, liyan aku ki ibarate Sembadra, atiku ki wis jembar. Aku malah remen, seneng mergo apa? Bojoku kuwi berarti lananging jagat dadi idolane wong wedok sak donya mergo apa? Bojoku pinter melindungi wong wedok sing ayu-ayu tur atine apik. Aku pemedi madu karo Lisa ya ora apa-apa. Mas Yoyo. Malah penak. Nuwun sewu Mbak Elisa nggih. Nuwun sewu Mas Yoyo. Kula pun gadah langganan jamu teng Ponorogo. Lambemu aku sik enom ora perlu ngono kuwi. Lah terus ngangge apa? Ora ngge apa-apa ngene iki sik bakoh padakne awakmu ora ya. Saru lho ora. Isik rosa to. Rosa lho. Hah? Rosa to. Luweh ora sing penting kita wis beda keyakinan. Jadi beda keyakinan. Mergo aku Islam sampean Kristen ngono to? Enggak. Lah keyakinan piye? Keyakinan piye?
kamu yakin sama aku. Terus, kono? Aku rodok yakin. Dek arep muni gak yakin rawani dek. Ora wani. Wedi lek tak santet kok kidul. Kok kandhane Nembang Mbak Lisa nembang. Ije siap. Ada surat-surat juga, tadi ada salam-salam juga. Wah niki tulisannya apa Mas Gareng nek iso aku ya ora iso mramudeng. Ya Allah. Iki wis BL Wisa. Alah pun mboten iso Mas kula. Aku ya mumet tok. Mumet niki kula. Jan mumet. Yo dibuka sik to Mas nggih. Lho kok iso dibuka sik? Niku teng mriku enten seratane lho Mas. Napa? Lah niku iya kok kan ning jero ya mesti enek to, mesti. Oh lah ya, kan lempitan iki. Nggih. Bah, tulisannya kaya dokter. Salam taklim saking keluarga. Napa niki? Kok jauh banget bacanya, Pak? Apa? Jauh banget kok ini. Lah lek wis tuwa pancen lek maca ki adoh. Oh, lagi 2 menit wis kleru. Mau jereke kuat saiki omong wis tuwa. Ya. Saking napa niki Pak? Tatung Mbah Disan nggih. Nggih. Mbah Disan nyuwun gending utawi lagu kinanti sandung terima kasih. Bucange nggih. Sandung. Iki wonten saking Balong Pak Samidi menika nyuwun tembang kangen. Nggih, lajeng wonten Wonogiri Pak Prastoto ini dari Caksi Lover dan EFC Memantau senggol dong. Minta podang kuning. Nggih, mangke dipun aturaken setunggal. Monggo. Anu Mbak Lisa nyuwun kadung tresna dhisik diaturake marang mempelai berdua. Nggih. Nek nangis aku piye? Ya ora to. Ngopo kadung tresna kok nangis? Kadung tresna ya berdua kaya ora jodone. Oh iya, ya tak dundung. Aku mau bengi iki mau gurgit curhat Elisa tok. Ya tak dundung kok ya. Monggo Mbak Elisa. Dibawani monggo bawani napa nderek mawon. Nggih. Elisa. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra gayung yon marang slirane tansahku mawanging netra jero ati kadung tresna kan liya amung sliramu satemah loro Nggih, digarap orang Rambahan sepisan langgam angka loro ndangdut ning iramane slow. Wah ya kadung tresna. Monggo Mbak Elisa Urcarus alaso. Lamat wis katon tejane yen bo berangkat mancara aduh wiragane sinawang tan ambosane yen kesengut timbuh
seni yen besengut timbang katon nyata jenmi komrak hati aku lestari yo tanri lapi sesare mo nadyan bebas saning kalingan godhong sabar Ut. Ah, ai ai ai. Nyuwun tepuk tangan kagem Mbak Elisa Orcarus para lenggah. Sembah nuwun, sedaya mawon. Dang ket. Ay ay ay. Namanya itu ke distract yo. Nek wis ono ayang-ayang tuh bikin blur gitu. Ombok padakne kacamata apa piye kaya gedhe Yang ngono. ada ayang-ayang itu kan pikiran aku kan. Kayak gitu loh. Ya engko iku ayang-ayang kok ya. Suwun Mbak Elisa. Matur suwun Mas Gareng. Nggih, sembah nuwun. Karo kaula Mas.